mau dijogeti koyo tayub lu penake sak polil. Gawake marbuah. Tapi nek piyayi-piyayi kene ketoke rada kalem, beda karo liya-liyane. Sugeng midhangetaken Mbah Haji Sikimin, Mbah Mudin. Yo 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 yo. Penyanyi telu ngolah jejogetan ya. Persiapan yo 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 trahingno sepuh pepunden bebling kepareng badhe beksa ledeke joget monggo kepareng linggar sang pangganti nuju wonten ngajeng pepanggungan yen sinawang ana netra sapa wonge Mbak Sri monggo joget mriki Mbak Sri nandang tresno janur kuning langkung sapa wonge sing nandang wuyung betul. Panyuwunku wong ayu muga sliramu ora bakal lali ya iyo nadyan sepindu tresnaku bakale tak tunggu sak pupuk nyang sagenan cok KHM Nyampur Sari Indonesia Elok Mas Kusbandi Atur Suwun Hana Jaya Audio Live Streaming Hana Jaya terima kasih yo Dani ngegolke bokongi Esti goyang pokoknya digolke nah Anissa ya Nisa Salma yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno janur kuning langkung sapa wonge sing nandang uyung
murah bakal lali senadyan sewindu tresnamu tresnaku apa akale tak tunggu Ae. iki cara salam hormat tuh yang hadir keluarga besar Paguyuban LSA Lawu Semilir Asri. ketuane Mbak Dewi Ketuanya Mbak Dewi, sekretaris Mas Sanyo ya dari petugas PLN. Ya. Oh, ono toh. Sekretarisnya Mas Imon Darsono tiba ya Allah. Ngapunten diralat. tresno iki ora mendho saya suwe malah nambah nyiksa watono kowe ra pendengake najan aku wong ora duwe Ayo, ayo, apa artinya malam minggu? Asik. Bagi orang yang tidak mampu, mau di pesta tak beruang, akhirnya kita kumpul di hiburan. KHM lho iki. Nyokek yo, masuk Mbah Modin. Zaman berjuang jur kemutan anak lanang biyen tak openi ning saiki ngomong piknik, Pak. Minggu ngarep kayak nginep sa anak putu nok Tawang Mangu. Tanggal piro kan nek Gajah Mungkur tuh wingi kok Jogjane. Dadi wong dolan-dolan ngono intine. Iku nggih sak anak putu kabeh. Heeh, kabeh. Dadi aku model karo liya. Oke. Dadi yo anak sak putu, sak setel. Oleh-oleh pundi? Ya lek gepeng utang. Oh, nggih. Ngoten niku mbok aja-aja, Mbak. Mbok aja-aja, Mbak. Oke, monggo.
Iya. Boleh nek Pak gratisan iki daftar paling resik dhewe ya. Murah sedina sewengi 2.000 ngono paling usah anak putu. Sakara bisa nyawa Gunung desa gunung desa Yati raja dene ora ilang padha lara suka-suka telepon Mas Arif Rohman Mbak Sri Asuti wonten Grasa Karanganyar sambung matan dragen Mbak Beno kata Ben Namu Saumur aku ku swidak garek seneng karo anak putu. Nggih. Dadi putu rek wis ning ndi insyaallah Mangkat. nek mbae ndek dhuwit mangkat ngaten mawon. Tukari bonus ya, Pak. Heeh, iya. Tenan Pak Dani. Heeh. abdi pemerintahan desa kira sik ngasto isih Oh, sih, derek pensiun ya. masa jabatan sih berlaku Mbah Mudin. Kinten-kinten nek Mudin iki mboten enten pensiune. Oh, mboten enten. Mboten diperpanjang. Oh, diperpanjang. Jane wis wayah nampa SK tapi nuwun sewu diperpanjang mbok sak gelem. Alhamdulillah. Santai. Aduh aku nggih. Monggo. Ora nek sing gelem ganti, Mas. Nggih ayo Mbak Dani. Sakura bisa nyawa Gunung desa desa Sami-sami Dek Simon wis di pamundhute sampeyan ya dong kates. matur suwun Simbah Mudin.
bebasan wanci panglong tanpa obar peteng dedetan rinoso kaya wong kelangan petung dalem-dalem wekasane burung tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyanmu tresnaku kang satuwu kakep tulus ngregani jiwaku. biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebaing panggoda bebasan wanci panglong tanpa obar peteng dedetan rinoso Apa pancene wis beda debiyen apa saiki apa sliramu salen slamet biyen tresno saiki tak sia wong ayu mbok aja bingung kumlawung sak makajantro kaya wong kelangan petung gelap-gelap wekasane urung tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyanmu tresnaku kang satu kakep tulus ngrengani jiwaku.
Krana nika dahar dereng warata para tamu kasuwun sabar yen ura-ura Mas Bandi Kangka dulu Rero ten melati malelo kata onton le bokong rina wangi hamung dadi impen iki sing apik sone ya wong wedok sing gawe kepranane priya wong lanang jenenge iki cantut nek ora keperan karo wong wedok iki jenenge gak normal papuntane pantastiku nah kaya Dani iki jejer wanita wah najan tuwa ning pasuryane le gelis tununge wong manis tangane engkang mawe wuyung iki masaku cilik ora gedhe ora nek petuk aku sekitar tahun 90-an Tuwek men no Sam. alah arep enom wae Tak apa-apa. sing penting sehat Alhamdulillah. sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Duk wong ayu bebujanku hati susah mong kangen sliramu Mas Eko halo sak rombongan Rina wangi tak anti aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani Campur Sari Indonesia. Iya. Masa tahu kena loh.
sing ra nandang tresno janara kuning langkung sapa wonge sing nandang uyun bakal lali senadyan sewindu tresnamu bakale tak tunggu penak murah meriah. Ya nek Mas Pus ini tangan iki wantilan bisa dadi nek ra ngene ngono ra penak. Lah nek amor ra demok itu terus piye nek kon meneng ae Dik. Apa li demok ya kulit. Nganti geser mengidul nganti kesempatan menguntungi dadi MC iki rak ya ngono iki. Tresno iki ora mandeg saya suwe malah nambah nyiksa waton kowe ra bandengake nadyan aku wong ora duwe matur nuwun Dik Gani Mas Endo uga kathah enten Mas Mardi kanca-kanca nggih menika saking monggo-monggo Mas Arif Rahman daya keparengayun wonten ngajeng pepanggungan ingkang kasepuhaken monggo simbah kakung kepareng beksa riyin bobli kajangkepan paran para pangareh ingkang kepareng derek mangayu bagya satata kepareng linggar saking palenggahan. Bilangan vokalis wonten sekawan kur. Yo padha ngadeg kabeh. Diajeng Hesti, Nisa Salma, Astika, Dani. monggo Mas Arif. Pak Purwanto, Sabyanto monggo Kak pratisaken sinten ta sinten pambeksa. Monggo Mbak Sri. Yo, sing di omah wedok yo melu beksa. Yo kudu. Wah, jan gelungane kaya ledek mentir. Ayo Mas Arif. Ayo Mas Arif. Sedaya keluarga ingkang menggugati monggo sareng-sareng. Mumpung ledeke ayu-ayu iki ledeke penyanyi ya. Janur kuno kunes wijane ukuran tundar pinon
besan smoro yang samiti kilo Kanggeng Putamaya Bagus Arya Rahman Saputra atas Saputra Kang Piguno atas Saputra Kang Soleh amin. Daya pun Malik ngundang anak jauh. Yo dulur Tateng. Malik ganti. Moro ari mami Terus wasmi arakula warta sedaya sami mirsani pintara lenggah ingkang sekita nek umum bae enak rasane iwak bandeng di asem-asem bojo tuwek arep kayane turu bareng aras-arasen ya mas sok kayu landing nggo kandhep pawon godhong gedang separo wae pengen nanding ora kelakon trimo nyamang ning kene wae Lejeng Rawo Mas Supri hadir kembali. Matur nuwun Mas Endol foto kathah. Kayak gonggi ndol ya.
tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak ati dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Garwane wong liya.
KHM ingkang wijilatan japoh langen jenang Sragen. Mas S wong ayu sing tak tresnani rena wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati badani masuk gimen apa ya Mas Harto ya ngapusi ya tambah sendal apa iya tresno karbane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara badani KM Mas Padio yo dalu menika makaryawan tadi Mas Arif Rohman rageyo ora penak wong ayu sing tak tresnani rena wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujan ning ati yo Mbak Dani yo Mas Pete botong wong ayu sing tak tresno karwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging ati kumpul gawe lara gecek penak meneng iki ya Anarjaya Mas Hadi sing duwe ya penak yo ning opo sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karo Gusti
sembah nuwun Mas Endol monggo pun aku wasul sembah nuwun. Mampir bos.